Nyicil setruk. Nyicil setruk. Nyicil setruk. Wis kadung untul-untul ngene iki. Oh apik modele kok ondel-ondel. Ondel-ondel apa andal-andal? Kuwi lek ondel-ondel yang Jawa. Entar to capek, iki lho sampe sak keju lho aku. Ya. Era, Ya baca iki. Ngaturaken sugeng masyarakat sanggo marang sami ramu. Sugeng tetembangan mriku kula kaliyan sekatan saking sampur sarya tulung agung. Taruna muda laras campur sari Indonesia. Ngintang kadung ilo momo sliramu sekar melati aku kumbang ngidam sari umpama sliramu margi wong ayu mong kakang ngliwati sinek sinik samana janji prasetyan ati rasa jagat raya kali ngono ukir lan samudra Aduh, parah. Jen, mau enak tenan. Enak ra? Oh enak. Nyapa? Walah. Kok yo kebangetan to yo. Aku mek lambemu lho, Dai. Lambeku nyapa. Ngono ora diabang ngono nyapa. Lah sing bibiri yo jek. Ya rupane ra kan. Sawangen. Kan menyesuaikan. Saya ayu. Lah, Saya ayu. ayo pasu. Oh, asline batin asu. Makasih ya sayang. Nggih. Nanti sambung Oke, lagi. terima kasih matur. Sapa jenenge mau, Bang?